Iya. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben yo. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Yo sing diaturake, sing pungkasan iki engko ndak wektune selak blandang. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng. Nah. Ora ngono kuwi lho. Ayo. Kowe ora izin-izinke mbiyen ya bekas kuliah nang kene padahal. Nggih. Ha iya. Lulus IP-ne dipek dhewe. IP-ne dipek dhewe pripun? Hah? IP-ne dipek dhewe. Ayo IP-mu tok pek dhewe maksudnya. IP niku nilai Apa? apa? Indeks prestasi. Aku iki ngarani indeks prestasi wis lali kok men. Dadak Suwe. apa-apa. Iya. Nggih sugeng dalu Pak Marsudi, Pak Siswadi, Bu Agnes, Pak Burhan, Pak Gandung. Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten e? Embuh, Ora kenal lho. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lunget. Dan itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Ha iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep njlentrekke liyane mesti. Ora tak jlentrekke. Ya iki Mbak Tatin. Wah iki. Nang ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. Saya ning daerah wetanan anggere muni arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton sing. Wow, Tatin. Hai. Ana sing nyokot tuwit barang nganti. Gak bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Ayo kowe, lah kowe iki ra ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar rak ya mergo saka YouTube. YouTube sing nonton akeh anggere muni dideke Tatin. Wah, wow. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Baung. Kok kirek barang? Lah saking kowe iki sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora mung menungso sukut godhong dadi ruwang. Lembute dadi kanca kok. Iya. Tatin wah kowe ngono. Terus demite pojok desa. Saking soalis lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Yo. Rasa isin ro Pak Gandung. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kowe kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki wis sompong ya. Kurang ajar iki. Lah Nek cara aku dunake biyen kok urung ngompong saiki kok cokot piye. cokot ya ora krasa. Ora ndek untu kok. Oh, gusi iki atos e. Tapi ngget tenan. Ya ming pingget ora pitil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum ngarang ki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya, dadi ya wis sesideman modar kowe. Ora kudu apal iki. Nggih. Oke lho iki kanca-kancamu sing ndelok sak angkatanmu. Wis angkatanmu sudah mati wae. Enten sing pun sedo. Oh iya syukur. Kok syukur? Pak Lah dongane. wong iki parane arep nendi? Lah iki nek ya dongane ora ya syukur. Syukur muga-muga tinampa ngersane. Ayo. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya.
Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo aladeni. Ora tepo ora. Biasane aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Lah kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa ngono. Lah nek ra jelas tak nyo tak kan delok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah. Wani apa piye no Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki ambiyen pancen bojoku iki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono Dek. Manten anyar. Anggere aku muni gojek korupsi dan ngono. Kono terus ke ngono. Tak nek iki nang panggung, iki konsumen kanggo penonton. Aku muni saiki wis sadar saiki. Sadar apa? Saiki wis ora tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dikewanke? Maksude napa? Maksude mung dinengke wae ngono lho, wong digawean dhewe-dhewe. Iya. Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Yo. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Ya karo anak-anak kuwi. Oh ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenges tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel mah cengengesan. Lah ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki? Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ora, kowe arep saru kowe. Lha nek iki kae. Bintang tamune Pak Marwata. Iya. Ayo dibawani wiwitane. Wiwitane anderek sang pekek Eno priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe wah kae teko kancane Tatin teko iya kan kali joget nganti kaya arep pidil-pidil kae Dek winginane bengi nganti kecethit sirahe tong jreng ngono bareng ramu terus syukur kowe otote kebablasan ya saking mempengi kok ya kok ora nyedak mriki nggih seneng kok kowe napa mboten menggo hiburan jenengan seneng ta awak dhewe iki ngibur piyayi kok nggo hiburan lah nggih justru kulino ngibur ya pengen dihibur ngono lho wah iya ya jenengan ya seneng ta wingi ndelokke le seneng aku ndase mengkleng-mengkleng lho kuwi ra kenal kowe ora tok ndas-ndaske to sirahe bendera terus ngayung-yung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana ning wasis ngrum apa Pak? Ya arep kleru kok kowe iki ngaku wae.
sok menggok dhewe ngono ora ngerti aku. Jenengan sok menggok ora? Heeh. Ayo ngono kuwi, sok menggok suarane. Aku anggere menggok tak elekke kok. Ayo. Terus bali dhewe. Nek balekke piye? Ayo denggokke setange kok. Oh. Suara lho. Kok anggo setang? Aku jare sing mau sing menggok apa? Suara. Aku nek suluk ya sok menggok dhewe suarane kadang kula sok menggok dhewe sok. Ning kudu kudu selalu apa jenenge? Apa? Kolesterol. Konsentrasi kok kolesterol. Angung marang bendara. Ae kewajine kang ora sik ngentekke ming tatin tok. Napa to? Oh, mbok. Ya dikeki ra ya dipangan. Nek muni memangan mbok kancane geger, kancane sirahe arep mledose tetep ra cuwek glecik ngono. Ming sing siji wis aduh Mbak aku ora kuat tenan Mbak ngono wis ming diririk tok ne glecik. Glecik. Tau kok mangan jagung ki nganti tukul ning untu. Sinten e? Kowe kuwi Sing gede. kowe senengane nek ngarani wong. Sik gender ki ora kok tukul. Niki kisah nyata lho kali jenengan. Mengkeri. Wong ya untune iki wis rusak kok gayane mangan jagung. Kres. Ming sak cokotan terus kok lerenter. Niki jagunge pindah kene iki kabeh. Untune jagung tok. Oh aku diacungi kepelan ngopo wani ye? Hah? Nek wondo iki lucu meneh. Napa? Jagung ki rak umume rata ae to. Nek dicokot wong kres ngono tak kothak ilange. Nek wondo ora. Ilange iso engkik-engkik ngene iki. Kan untune do ora ana dadi sing kena untu ilang, sing kena gusi wutuh. Endi ta jajal Mbak meringis dah. Mas Wanda. Mang meringis Mas. Tak ndelok untumu. Ya lho, dadi nek ndelok untumu geli. Sesuk ya dompong lho ya. Neno. Sia. Hah? Dia. Ah nggih, jenengan iki senengane bareng-barengi. Dia Sulistya. Ora. Ora apa? Ora apa? Oh setan. Lah wong dijak omongan malah ngematke apa lho? Lah wong kok yo ngundang sampe Pak apa piye kok. Adake. Pak, Nek kowe ngundang, terus aku. ya wis cocok. Tekan ngendi mau cal? Pijer ngincangake alis. Terus tresno. Terus tresno sasideman.
Nena liwat kincanging alismu Matur suwun. Ya, sing 100 nang nggone kae streaming kae si Indra. 100 napa? Lho iki sesi deman mau transferan saka pemundur panyuwun lagu Nodit 100. 100 apa sak yuta? Sayuta iki gambar gemak kok iki. Biasane ya. Wong nembangmu ora apik kok sak yuta. Ora nek biasane. Nembangamu didol kok mau wujud kaset kowe bajakan.
Mboten nek mbok menawa kleru le ndelok. Deloke kowe micake mataku kok. 100 ki nule 5 kok. Engko nek nganti aku kleru sak yuta malah tombok. Iya, ya didelok sik ora usah 100. Ha. Pun bener 100. Saking Banagung RT 4. Oh, ki akeh sing nonton bareng, ki. Matur sembah nuwun. 100.000. Oh nggih, wis bener ta? Wis. Nggih pun rasa nesu-nesu. Lah kowe muni sak yuta e. Lah nggih nek bener mboten? Bener 100. Nggih pun. Ya. Saka Ari Indigo apa sapa iki? Ya ora apa-apa. Sing 500 ki anu sapa jenenge iki? Neti karo Wahyu 500, terus dienggo Elisa 500. Terus entek. Ah iya.